Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys. Iki lagi nengguritan ya guys. Masih sama nunggoni Pak Wor ngetok wit pelem wis ambruk wite guys. Iki aku ya wis ngenteni ning kene iki karo ndelok wong ngetok kayu. Nah, kayak wonge kendingi wite pelem sing diketok saiki wis ambruk, guys. Didadekne telu arepe digeraji karo Pak Wor. Kayak Andre lingguh ning kono. Gantian sing mecoki Andre. Awakmu wis ket mau Andre lek mecoki Andre. Lek mecoki kayu awakmu wis ket mau. Dewar? Beduk kita seko. Ya Allah. Ya apa sih? Terus? Wah, ayo tangane karo obah Pak Wor. Wis ayo tangane ndang obah sik engko neh. Tekone beduk yo Andre ket isuk mau ya Andre. Andre isuk malah gua godhong-godhong. Wah. Malah Pak Dewar lah kok beduk tekone. Ya apa Pak Dewar kau? Ayo keluarkan tenagamu Pak Wor. Ayo Pak Wor. Mari iki ganti Andre tampil. Kene kono kae akeh kurungan bekase pitik kae guys. Kurungan pitik enek, kurungan manuk ya enek. Ya wis ketok padang merga kayune pelem wis ditegor wite. Ayo Andre, wayahe tampil Andre. Tokne tenagane. Yo diwalik. Nah, kayak guys. Mari iki ganti Andre sing mecoki. Numpak on dhuwur Andre. Yo, Pak Wor leren sik, Pak Wor. Dewar tak tekone sego ra gelem kok. Wis sore. Bene wis wareg paling. Poso ta Pak Wor? Sik nesu mambengi, Bos. Kene yang mambengi nesu wae. Andre kuwi lho kelonono. Ayo Andre. Bos, Mau lho karo bojomu kok manut to? Aku ki tekon mau lho sarapan mbek apa? lontong disambel lentah kan. Lah we. Direk lompong. Nganu lompong. Entuk lompong kon ndi? Lompong nganu. Umbas. Lomponge tuku. Lah kuwi lho ning kebonan akeh ndek gak gelem nggawa. Nggih, Mantap no. jane Mantap. ya enak ae. Enak ge, iya mangan. Mbok entekne sak wakul. Jenenge Heh? jenenge kebuk basokane ya akeh. Sak wakul mbok entekne dhewe mau. Tenan garek separuh setengah. Terus agang neh no wong engko. Ya Pak Wor. Dadi wong sabar tapi kemplok. Pak Wor engko agang neh mumun. Lah beras isik apa ora? Ya, lempur sekilo. Guys, iki ndang Ayo Pak Wor, tampil Pak Wor. Langsung ngangkat engko Ndre. Kok iso kok mbacoki to? Apane? Nggawe sarung tangan no. Sarung tanganmu ning ndi to ndiki kae? Lah, ya ngono lho. sing ngetok lho Andre. Lah Ndre Wor. Perintah. Oh. Potong bayaran kok Ndre. Iya tuh. Kuat Andre kayak guys. Semari maem. Kuat neh tenagane. Engko bayaran, Dre.
Malam yang panjang, Dre. Apa ya? Yuk, ganti nih yuk. Oh, nanti marek nih wong, wis asar kae lho. Sida ngopi apa orang kok masih? Masih, kok sida ngopi apa ora masih? Nanti marek nih no masih. Kayak diinggir nih kayak guys. Jadi ben gak ting selingkrah nih tengah embong, ning tengah dalan. Lek sing enek sing minat kurungan pitik kayak ya oleh kayak guys dijual. Ada tiga box. Masih bagus. Anginnya sumilir. Kayak bajune kakak Davang kolek garing. Ayo. Piye to, Ndre? Iki sing go wedi iki karekan Pak War ning tengah dalan. Ambekan sik, ket mau apa gak ambekan to, Ndre? Ambune apa orang mateng ta Pak War? Ketoke wis mateng, Bos. Ya ndang dipekno dimaem ben gak ngelak. Andre mau wis entuk sitok koyoke. Mateng, Ndre. Kecut apa ora? Legi. Kel Pak War. Nenek akal nek mateng. Oke, peken. Ireng ki lho dhuwur ki lho. Pak War menek terus, kencenge sampean Pak War. Terus, uduk dhuwur. Dhuwur endi to Pak War? Kae lho. Lah sitokan ki munggahne sak anu. Makmen dhewe. Mosok kalah karo Andre lo wani ya Andre. Piye Pak War kok gak wani iki? Ora enek gudhek. Iya. Wes pamen ceblok Pak War. Dirontok karo Pak War akhirnya ceblok kayak jambune. Sing ireng ku legi Pak War. Peken mah aku wes entek sitok. Lho, kuwi lagi sore kena dimaem. Kayak guys, aku mek gur bagian nunggoni tok kayak guys, nunggoni wong-wong. Ya megawe, ya guyan, ya Pak War ben gak sepaneng. Kok bayaran kayak wong loro kayak. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jangan lupa komen, like dan subscribe.